Penakman bos bos ya nih ngitungin duit. Penakman lo ya nih ngitungin duit. Iya no, kena nyambut gaya. Uang-uang alkas tangi ri nyetak blobok kena bayaran. Makanya tangi sing isuk, celumo-lumo. Awan-awan rezekimu tutul pitek. Pitek rong tangi kena wis nyambut gaya duit lo. Matangnya sawangan. Makanya dadi nom-noman yang sregep. Coy, nom-noman yang sugen jaga diri. Ojo dadi wong lumo. Pitek rong tangi kena wis duit. Ngono. Masuk. Makasih ya bosku. Siap.